Mbah Misina. Heeh. Enek perlu apa iki arepan? Jagong-jagong iki Mbah Misina iki. Mbah. Mbah jenenge panganane nanti. Ya kondisi. Lho alah, iki yo teko-teko tekon panganan to. Mbok yo linggo dhisik apa piye to, Nduk? Nduk. Lah mbane karo padha nek panganane ndi? Sabar to, Mbah Datuk enek, Mbah. Enek, Oh, sik yo Mbah. tak Ya, Mbah, delok seneng, iki Mbah. enek perlu apa? Perlu penting, Mbah. Sik yo linggo kene sik. Neng ndi wonge, Mbah? Kae jek topo ning mburi. Heeh. Celon, Mbah. Wis tani kene ro. Ngomong nek panganane renek kebon kebon malahan. Ngene ke panganane. Mau kemalan badokan lho iki ro. Jare kok nek panganane aku bojone kebon kebon. Kae panganan. Pangane dhewe karo ora enak kae. Gak ora doyan aku. Mbah, Mbah Datuk. Apa, Mbok? Kae lho enek tamu. Iya, aku sereti, Ya Mbok. wis ayo. Rono dhisik, Mbok, siapne kabeh. Apane? Sajene. Oh ya. Bae enggak jajan. Jajan apa to? Wong iki persyaratan kok iki. Sik yo. Kembang iki lho, Ro. Tunggone kene dhisik. Pak. Bae ijek nyiapke lintingan. Oh iya, Mbah, Mbah Misina. Mbak Misina ayu ya. Ayo, iku gadise wayu lho iki. Oh, kerja ayu. Rebutan dek kembang desa iki kira ro. Guyon jaman Mbah Datuk lho nek cerita. Ati kenal Mbak Datuk ket biyen. Oh nek ngintuk nene dadak topo lene guwa. Apa? Perang karo Nyi Ratu iki biyen nih. Ngawur kowe. Tak kira nggo bakso apa nggo apa ya kembang. Wong ngene Mbah Dukun kok iso nek bakso mie ayam ku ki ya aneh roh. Kan nang enggak ngene Mbak Duko. Ya sing eneng menyang kae kok wong jek linteng ke lho. Suwi men lho Mbah Datuk ki. Ket mau le? Oh, kat mau, Mbah. Oh iya, Mbah. Mbok. Salaman ro. Jangan sopan tenan lho jak rene iki. Nggak Iki apa-apa. ngono nek panganane. Ya Allah, Pak, tekok panganan. Ning kene rek badokan. Lah jarene mereka ngene mbayak ke panganan terus aku Kok melok. aneh-aneh to ro, Mbah Datuk iki ora ndek apa-apa panganan. Mbah Datuk iki ger dhewe, Nduk, anake padha dhewe padha nang ndi, Nduk. Iki wong loro-loro karo. Aku karo mbokmu ya lho, wong loro geran. Eneng apa iki, Nduk? Ngene lho, Mbah. Dhuwitku kan mau cedok Mbah ning dalan. Heeh. Ya wis ketemu. Nah, akhirane kok mau kita golek enggak ketemu kok tiba-tiba ning kono. Nah, apa enek sing jiko apa ora? Dute mau. Heeh, gek 500. Tak golek iki ra ketemu, barang baliknya kok cepet banget ketemune, ya Pak yo. Iya. Sik, Nduk ya. Dute piro sing ilangmu, Nduk? 500, Mbah. Tapi wis 500. ketemu. Gur pengen Wis ngerti ketemu. apa enek sing jiko tenan apa Oh, ora. iya. Enek, Mbah? Enek sing jiko, Mbah? Enek, Nduk. Tapi duit yo ketemu lho, Mbah. Sing cukup kuwi iblis sebelahmu, Nduk. Iblis. Sebelahku ndi, Mbah? Iki uang Ora lho, enek Mbah. iblis sebelahku, Mbah. Ya kuwi jenise wong, Nduk, tapi delok mbake iblis. Lah menaruh lho, Mbah, kok iblis piye? Mbah to? iki munara, Mbah namine, Sing Mbah. delok munaroh wong, Nduk, sing delok mbake iki iblis. Mbah, sliwer ta matane kuwi. Eh. Nek menungso domong Ih. nganu lho demit. Wong tua jadi mata-matane to yo, yo iki saru lho, Ro. Iki, delok dhewe, Nduk.